kisah ing setunggaling dusun terpencil ingkang tebih saking kutha ing ladanan Kalimantan Kilèn. Hiduplah setunggaling tiang rondo sepuh kalih setunggaling tiang lare gadisipun. Ing setunggaling gubuk sepuh, lare prawan punika naminipun Darmi. Darmi ngadahi rupa ingkang ajeng sanget moblong-moblong. Nanging sayang, piyambakipun gadhah lampahan ingkang saged awon. Prawan puniku sanget males lan manja sanget. Boten nate ngrencangi ibunipun nglampahaken pekerjaan-pekerjaan griya. Nyambut damelipun namung bersolek saben dinten. Sedaya panedha Darmi kedah dipunpuruni. Tanpa memperdulikan kawontenan ibunipun ingkang miskin. Setunggaling dinten, kados limrah, prawan puniku mengurung piyambakipun ing labeting kamar. Piyambakipun boten purun srengenge ngrusak kulitipun. Piyambakipun boten purun debu-debu ngregeti rainipun. Setunggaling kala Darmi ngulemi ibunipun kalih nada ingkang atos. Ya, Nak. Ibu, kok kamar aku gulung resik sih? Terus endi bisa susukku? Ya ngapunten nak, ibu kan sibuk. Sampai kan wis gede, sampai kan wis iso nang dhewe. Ibu karo tak, aku bisa mesti sibuk, Bu. Siang dinten inggih dugi, sang ibu enggak siap-siap bidal dateng saben kangge nyambut damel. Sawentawis si Darmi boten selesai-selesaiipun merias rupanipun ing kamar. Sang ibu boten kesupen ngajak Darmi kangge rencanipun ing saben. Nah, apa sih, Bu? Tadi malah ibu yang salah. Aku kotor sawahku kotor pisan piye? Nek sama-sama karo ibu. Enggak, Bu. Aku mending omah dibanding karo ibu. Ibu aku mana yang salah? Ya wis ana, pengen ibu yang salah ya. Ngono lah. Mireng wangsulan larenipun niku, sang ibu boten angsal berkata-kata malih. Kalih pangraosan sedhi, piyambakipun enggih bidal dhateng Sabin kangge nyambut damel. Sawentawis si Darmi tetep mawon mangge ing gubuk, terus bersolek kangge mempercantik piyambakipun. Sesampainipun di sawah, sang ibu kepanggih rekan nyambut damelipun lan nageaken kawontenane si Darmi. Darmi teng pundi, Bu? Teng griya, Bu. Teng griya. Napaan kok teng griya? Tasik dandan rase. Dandan? Lho, boten nyeterake tedoan ta teng ibuke? Boten bu, menawi lagi sibuk. Oh, alah sibuk nggih. Wekdal sampun nedahi sonten dinten, ibu enggih wangsul saking Sabin. Darmi ingkang sumerep ibu wangsul langsung murugi lan nedah arta epah hasil nyambut damel ibunipun kangge tumbas pirantos-pirantos kecantikan. Ibu wangsul. Upain ndi, Bu? Hah? Mek semene. Semene iki segede tuku apa, Bu? Tuku mepek kue kurang semene. Iku sak nang sisane ndi? Cenah juga Endi? Endi? Nah, ngene. Iso gawe tuku skincare-ku, Bu. Ngantos ing setunggaling dinten ketika ibunipun badhe dhateng peken, Darmi gadah pesen supados ditumbasaken setunggaling pirantos kecantikan. Nanging ibunipun boten ngertos pirantos kecantikan punika ikan dipun maksud. Lajeng ibunipun ngajakipun dhateng peken. Ibu, Iya nak, tukokno aku makeup anyar, Bu. sing endi nak? Sing iku lho.
Sing ngendi ibu gak ngerti sing mbok maksud. Ya wes saiki ngono melok ibu menyang pasar yuk. Aku mau ning pasar karo ibu. Nyapa anak? Aku isin Bu, mek wong kampung lan duwe ibu kaya ibu. Ibu kan ibu kandung sampean. Ibu iku ngocok, ibu iku wis elek, rembes, keriput. Aku isin Bu duwe ibu kaya ibu. Ya wes ngono, ayo nang pasar. Nah, ngono lah. Itu urusan aku. Nggih pun kula kembali niki. Oh nggih. Iki nggih. Deloken arek iku ayu tenan. Iya, ayu tenan. Iku ayu tenan. Aku kepingin kenalan karo cah wedok iku. Melu ora? Melu. Ayo. Mbak. Sampeyan kok cek apa sih? Ayo, iku sapa? Iki putraku. Tenan ora? Tenan lah. Apa sih? Ayo kono. Lulu, Mbak. Ya Allah, aja ngono. Meskipun iki budakmu, tapi iki wong tuwek. Mbak. Sampeyan iku nopo? Ibu mikir lah, aku iki isin Bu, ibu kayak ibu. Ibu salah apa nih sampean? Sampeyan iki kok durhaka karo ibu? Ya Allah. Ya Tuhan, anak hamba ya Allah. Untuk anak hamba diwatu. Ibu, ampuni dosaku lah Bu. Ibu. Mendahulu jajape. Aku yakin. Mana salah lo rek? Hitam itu mahal. Iya. Kita dinyamukin. Ayo. Ada nyamuk, Mas. Nih, ayo.